Kano adzan to. Jam 5 dan maghrib. Adzan maghrib pukul 17.35. Kok kana adzan to? Adzan maghrib. Adzan maghrib, adzan maghrib. Cak. Boleh adzan maghrib. Cenang buka. Wong jam 5 kok golek adzan maghrib. Mbok menawa ana bene sing adzan kliru lali. Lho yo gak ono, Cak. Wong ajene jam 5:30 adane. Gak ono. Lho sampean iki gak poso. Sapa? Sampean gak poso. Mulane poso. Lho sampean lho gak poso berarti. Ngenteni adzan maghrib nang kene mbek ngopi-ngopi, lak cepet gak krasa. Ngawur sampean iku. Sing ngawur awakmu. Iki wulan poso, Cak. Wis seru. Lho sampean kok gak poso? Lah, kon biyen muruh aku ya apa? Wulan wingi sik. Heeh. Tak baleni maneh ya Ya, wulan wulan wingi wingi. ya. Wulan wingi Maret wingi ya. Ya. Awet pas sadurunge Ramadan. Nah. Tak silo ya. Supaya akeh amale. Supaya akeh amale karo belajar pas Ramadan lek poso cek gak kaget. Belajar poso Senin, Kamis. Wis tak lakoni. Lha saiki kok gak poso? Saiki dina apa? Rebo. Ha iya gak poso. Senin mbek Kamis aku poso mesti. Ngawur sampean iku. Kon sing ngawur. Lho, Kon muruh dhewe kok sok. Gusti. Kon lali mbek kiblatmu kon iku Kok mesti. lali karo maksudnya iku ngene, Cak. Late poso kan disunahno iku poso iku Sapa sunat? Ya kon durung sunat aku sunah. Sunah iku lek nglakoni iku oleh pahala, lek gak nglakoni gak apa-apa. Iku hukume sunah iku. Lho lah iya sampean gak tau Cak belajar ngedepi wulan poso, belajar poso Senin Kamis. Tujuane poso sampean Senin Kamis iku. Senin ambek Kamis. iya tapi Saiki dina Rebo. iki wulan Ramadan bendina wajib. Kok gak ngomong nek Ramadan? Poso Senin Kamis kanggo ngadapi wulan poso. Engko cek gak kaget. Poso Senin Kamis kanggo ngadapi wulan poso. Engko cek gak kaget. Ya Allah ya Allah. Iya Cak, tapi lek Ramadan iku bendina wajib poso sampean. Kon gak ngomong bendina, Senin Kamis sumpah lho. Iya tapi ku njobone wulan Ramadan, Go. Jerone, kon ngomong jerone. Dadi ngene. Sumpah lho. Kok ngene, Cak? Tujuanku iku ngene, Cak Silo ya. Iki sampean iki wis Aku ki hafal banget, Iya, hafal. lah iya. Sumpah apa, Tak sumpah. terangno sik kok cik aku kok Kon ngomong belajar belajar Cak, ngedepi wulan poso. Oh. Ben gak kaget lambunge sampean iki lambung tuwek. tak golek ana sing adan. Gorong wayahe adan. Sampean poso Senin Kamis ya gak kaget. Lah wulan Ramadan iki ya wajib bendina sih poso. Kon biyen gak ngomong wajib. Lek Sunah. Allah Gusti ya apa sepurane Gusti aku ngulangi wong tuwek koyo ngene. Yo gak aku poso kok. Lah kon ngene ngelu batal iku. Yo gak, Cak. Wis ngene gak apa-apa saiki poso. Saiki gak poso wis gak apa-apa. Tapi meneh kudu poso lho ya. Meneh dina apa? Kamis, Jumat yo kudu poso. Jumat yo kudu poso. Ya mono kene rugi no kene wong kon mung urimu Senin mbek Kamis tok. Lho ya apa sih, Cak? Aku jenenge bantah awakmu engko. Oh, gak, Cak. Aku sing kedosan ngono ku. Aja kon aku nglakoni terus dosa kon ngomongi Senin Kamis. Tapi lek Ramadan iku wajib Cak bendina poso 30 dina. Enggak, mau kon gak ngomong. Oleh gak poso iku Mau. udur sampean loro. Sapa udun? Ayo kon udunen ah. Gusti opo rek wong iki rek. Dadi ngene lho, Cak. Sik tak terangno genah-genah, Cak. Ya wis saiki aku poso ben gak emosi, ben cara ngono lek aku emosi ku yo percuma poso. Dosa kon malah. Lah iya, dadi ngene, Cak. Yo. Aja emosi. Gak iso. Kon emosi kon melok dosa padha mek gak poso. Iya, sik aku tak ngomong. Kudu sabar ngadapi wong sing aja sampe emosi-emosi. Lah iya sik hop. Ngandani kudu halus-halus. Tak bianting lah wis Cak sampean wis gak usah omong-omongan. Dadi ngene lho Cak, yo.
sampean niku dirungokno ta. Ya mbene adan maghrib lho. Iya gurung wayahe jek suwi, jek jam 5 kliwat 10. Kok menawa ono sing lali ya Kok sing lali gak ono, Cak wong adan kok lali. Terkadang ono tangi turu kemeng. Wah, adan opo? Duduk gak ono, Cak gak ono. Dosa sampean ngono ku. Dadi ngene Cak, ya lek Ramadan iku bendina wajib poso. Oleh gak poso iku lek udzur sampean lara. Iku gak apa-apa, tapi lek lara panu gak oleh Cak, larane wis parah. Sampean nek poso mbak terus cara ngono penyakitnya tambah parah iku oleh. Wong bepergian jauh. Iku oleh. Aku cak bendina pergi jauh. Nandi? Nang gang sebelah ngono. Gang sebelah kok jauh. Waduh, mlaku kesel lho. Yo gak krono kesel Cak iku dihitung kilometer, Cak gak ngono, Cak. Mosok dikiloi barang. Nggo iso nang dinding nggawa timbangan ngono. Aku mau Iso nang dinding nggawa timbangan ngono. Aku mondok koyo gak ono gunane lek musuh wong ngene rek. Aja mondok nek gak ono gunane. Dadi mondok iku mesti ono gunane, ono tujuane. Sampeyan kandhanane angel ya, Yohan. Wis ngene Cak, gak apa-apa Jumat poso ya, poso Jumat. Iya. Dadi Jumat poso wis. Sampeyan berarti saiki gak poso. Ya kan wong dina Kamis ya. Tapi Cak, lek gak poso iku ya aja terus ngombe ngopi. Ya ngenteni Rokok gak ngono ya aja diketok-ketokno nang wong ngurmati lah. Oh gak, mang ana wong tak tutupi ngene, ana wong mlaku tak tutupi Yo ngene. sampean padha karo ngece, Cak. Ya ngece wong teko. Wong gak ngono aku. Aku ngombe biasa aku ngombe ku biasa ngono gak. Wis iki singit. Wis aja ketok wong ngene iki gak ilok, Cak. Dosa, Cak. Gak aja ngono. Aja ngono, Cak. Aja ngono temen. Wis gak apa-apa. Wong teko ndi iki, Mang? Iya, teko omah Jare iku, ana Mang. Iya, iki mang ana wong gak ninggal, Mang. meninggal. Oh, Pak Jan, gak enek. Mosok sih. Iya. Dengaran lho wong iku biasa gak tau lho mati. Iku iso mati. Wong jenenge judul rezeki pati ku ya ora enek sing ngerti ya, iku ya kuasane sing urip Iya ya kuasane heran. pangeran. Biasa ya ora tau ngono iku mesti ketemu aku saiki kok mati iki lho. Lho ya ancen wayahe, Cak, umure sakmono wis takdirno sakmono kok kena apa Ya sampean. urung karuan. Lho ya wis Kadang bayi mati ngono kae. Lho lah iya Cak ngono wis takdir kok. Urung karuan kadang tuwek mati. Wis arek si Joko gagah-gagahe mati. Kok sampean gak? Urung karuan. Kok sampean gak? Aku rencana jek suwe. kok ayo engko jarene iku wong-wong ngomong di makamnone mari magrib. Engko ayo budal nglayat merono, Cak. Moh kok. Ya sampean tanggo kok emo sih. Aku gak oleh undangan kok. Heh, Dewe. ya apa sih wong nglayat kok ngenteni undangan ku lho. Ya no. Lah aku mosok wajan niku terus undang-undang sampean. Yo gak no. Lah saya gak diundang aku teko, dilokno wong ya sila gak diundang teko. Isin kok kene. Yo gak ngono, Cak, jenenge nglayat iku gak ngenteni undangan ya teko moro ngono ae. Ya emah aku isin aku. Cak, iku masalah awake dhewe iku tetanggan. Tetanggan. Menu acara ngono. Aku digawe tak nyundano iku tak undang kok. Lho, Kayak undangan nek dhewe mati gawe undangan ya isin kok kene teko. Moh. Nglayat iku ya gak ngenteni diundang ya teko dhewe, Cak, sebagai makhluk sosial awak dhewe iku. Lho, aku kan makhluk biasa. Gusti, ya Apa gatel to? Keramas to. Moh. Ngene lho, Cak. Jenenge dadi ngene, Cak. Apa cara ngono nglayat, Iya. ngramut jenazah, cara ngono wis nyolati dan lain sebagainya. Iku hukume fardhu kifayah. Kifayah. Lah iya dadi lek seumpama wong sak kampung koyo sampean kabeh terus gak ono sing ngramut jenazah iku. Apik no. Kok apik dosa, Cak? Apik no. Kok apik dosa, Cak? Sing dosa iku wong sak kampung. Tapi aku kan gak dosa. Ya sak dosa wong sak kampung ya. Lah apa kaya aku? Ayo, ngomong gak kaya aku. Gak dosa. Contone, Cak, mangkane awak dhewe ayo budal merono. Mau gawe undangan. Ben hukum iku gugur ngono lho. Sapa gugur? Ya hukume iku mang lho, Cak. Sampe lagi perangno iku ya apa sih, Cak? Aja digugur nah, jek eman lho. Ayo nglayat wis, ayo. Mau gawe undangan isin aku. Wis ngene, aku tak moro nang anake ya. Ya. Cak silo undangan kongkon nglayat ngono kan. Enak kan diundang anake ya. Sing mati anake. Yo gak ya wajan. Kudune wajan sing ngundang. Wis sadurunge mati kan ya iso nyempetno ngundang aku dhisik. Yo gak mungkin, Cak, wong ngerti pati gak. Mungkin. Ya opo rek? Kan ya iso wong saiki ana jaman HP. WA aku, halo Pak Jan, ora iso. WA dhisik. Gak iso, Cak.
jodoh rezeki pati. Iku ora ana sing ngerti menungso. Sing ngerti ku mung sing kuwasa. Dadi lek ana wong mati kaya iki wajan ngene iki ya ayo nglayat mrono. Tapi gak ana undangane, aku mau isin aku teko dirasani wong. Kok teko dirasani wong, kok teko berarti sampean Saiki ana wong nglayat akeh. Terus aku teko nyuk-nyuk dirasani. Isin diundang apa gak? Gak. Ya apa? Tak siset ora iku isin aku. Eto. Isin to. Umpama kamu ngono isin to. Eto. Wis mbung. Terus aku tak budalnya dhewe. Kon tolong undangan ah. Tolong jalan wajan aku diundang. Boleh radio wis ngadane lah ngraken. Adan aku. Jemur kawinan ngalor maneh mlebu ketintang RSI jembatan layang nek ngalor titik